Bagong matematika yo belajar. Belajar Pak, kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh, hubungane apa? Ora loro ping loro. Pawat. Idiot. Cak cek cak cek. Cacer dada. Heeh. 6 ping 6 pawat. 9 ping 9 pawat. Kok ming papat kabeh iki. Aku ilang itu tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ra. Nah, gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong ana duren njaluk Gusike. Gusike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Iki piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tuki jan. Nah, cah pinter. Kowe pas tuki jan tuku kuwi ning kono, Pak? Ning kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Bagong rambutan sekilo 18.000. Musike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane gareng iso ora? Saged, Pak. Pira? Oke banget. Ah, iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya.